lungguh rak yo. Padha becik to, tekamu ae kademangan piungan kene. Enji awet saking petak pangsipun kidemang piungan. Ngat kula wonten ing lalagan piungan mangke kahayon. Kula kunjuk. Iya. Saben-saben kowe ngadep ana ing pendhapa kademangan piungan. Ora lali kowe mesti ngaturake bekti marang aku. Iya. Tak tampa suto. Yo ming pangestuku wae tanpa nono. Sanget anggen kula nampi nampi piungan. Mugi dadosaken jimat ingkang apindhik sangonten ing lalagan piungan. Iya. Sak banjure suto. Gitu pundi? Aku kepengin ngerti. Rene rikala semono kowe sing tak pasrahi. Supaya mandegani para amukisma, para mentani nggone padha lak tetanen. Nggih. Banjur kepriye kabul kawusanane saiki? Palematur kidemang piungan. Sedaya para among tani utawi kisma kidemang. Guyub rukun anggonipun ulah panen katon idul-dulu sedaya wawit saking pitulipun kidemang piungan. Malah tak menika ngeten Bapak. Kepiye? Pantun ingkang dicek lan kok sampun kuning. Sampun. Wis meh panen. Nggih, lak remen to. Ha iya. Saged kangge nyekapi kabetanipun saben bulane. Nggonmu ngrabu, nggonmu nyemprot ora kaya taun sing kepungkur kleru. Boten. Jalaran kaya taun sing kepungkur nggonmu ngrabu, nggonmu nyemprot arep tok semprot ben supaya ijo subur. Malah kok semprot nganggo rondak wae. Bon Ora sida panen. Nggih, Gus, sampun kira akal-akale adinaya niku. Ngoten kidemang teh rampung lemat. Panen boten namung pantun, wonten tela gitu. Santet, benguk, weni-weni, mengke panggon saged damel tempe. Tempe bawa sing keco, lalu Jebul pinter. Lapun kula Diprayogake. mangkeri. Mangkeri. Ya. Mangkeri. Belum rampung sampe Isih durung rampung. Bereng. Dibacotake. Nyuwun sewu. Pinjang gitu. Nek pun panen pantun telo sak ubaramipun nyuwun sewu. Kula
ini omah-omah. Wis. Suto. Kula Demang. Kowe iki kok ora ngrumangsani nek kowe kuwi wis teko, Mula kula niku pun tuwa, juk kepengin rapi main awet. Lah ngeten. Apa kira-kira isih ana bocah wadon sing gelem karo kowe apa? Nggih, urun. Boten tak bisa ke papan iki. Nek ana. Onten. Iya, banjur sapa kuwi? Naminipun sedikit kula baca kesempatan. Wae kiyanipun nek nen menika. Wong edan. Bapak perintah di piyungan Isih klebu kon piyungan kene. pihak pun tukang gati kali kula. Kula pawange nika sing dadi. Oh, dadi kala mangsane kowe ya cok melu kesenian gamelan barang. Senajan pun tuwa nek kula sik mempeng. Iya. Beda kali niki. Niki wong pluk nang laut. Naya, Eh, naya. kowe iki ditimbali. Kula kaya madeng dono kok kula kok madeng. Ngarep iki apa temon. Aku ki gak ngrungokke sing saknyatane. Ngomong apa merem. Ngrungokke. Ngomong kok mripate merem. Ora yo melek karo merem. Apa kon melek terus? Ayo jenenge kocak ngendi karo ki Demang. Ngrungokke nggonmu ngendika mau ki kok kaya-kaya ki ora pas jroning rasaku ki jare-jarene ki. Ayo opo dadane kowe krungu. Anek miturut naya, apa sing dikandhakake dening Suta iku apa bener? Leres, Dadi bener apa sing dikandhakake Suta? leres nggih. Suta Leres, kandha kepiye? leres nggih. Kok enggak Sing dikandhakake Suta apa? Tentrem. Kok tentrem? Nggih. Niki ora tentrem. Suta enaya. Piye? Kowe ora ngomongke tentrem ya ta? Ambu men dhisik. Enggak. Ini dangu kok ning lak nang piye kok tentrem kula mbokmu to. Bukti kula kojo. Mbok kena kok gampang. Ya, Aku ki ro ngaturke bukti. Wah. Masalah iki Demang. Oh, Sudah gitu. begawan tembung. Nggih. Mau Ya. tentrem nggih. ya sakwise tak tampa bektimu marang aku, Nggih, nggih. genti pangestuku tampan ana. Kathah mboten. Kepiye to adimu iki? Terus ngene Kang. Piye? Nek akeh kuwi tak gawake wadah. Hmm. Nek ming sethithik cukup sai. Ayo ming Nek ming siji cukup dimplok ngono lho. Itu Apa kowe wis tau ngerti wujuding pangestu? nah, kapok lah kowe. Kowe wis urung. Aku tekan kowe kok mas takon aku. Kabar napa to pangestu niku? Lah gini kowe wae durung tau ngerti kok takon akeh apa setitik. Lah mestine Piye to kowe kuwi? Kowe ki dong ora. aku ki yo dong. Kok sering Nek pono ki Demang karo Kang nah yo. Nojo Kang Suto. Kok nganti gak karo diomongake kleru. Mula ta aku kepengin mesthekake karo kowe, apa sing dikandhakake dening Suta kuwi mau bener apa luput? Lah. Bener to? Suta kandha kepiye? Nah, dadak. Tentrem. Iya. Tegese tentrem kepiye sing tak kandhakake karo Suta iku ora perkara katentreman. Cek iku lambene. Heh? Anek ngertos kula niku katentreman kok. Sesuk meneh nek nang pendopo kademangan. Luwih-luwih ngadep ana ngaku ki aja turu. Gatekake apa sing tak kandhakake. Kula niku turu napa? Turu kok Oh, kowe kowe ora ora gugah. Wong ana wong turu kok ora gugah kowe iki. Ora ya digugah, kita ngendika penting-penting kok. Aku kowe bukan ngerti tak ngene iki kowe wis meneng wae. Kowe ngono kuwi to? Oh, ki dong ora tak bodho lambemu kok ngono tememu wae. Pun kertas tentrem dereng to. Wis rasa dimuten kan wis. Oh. Sing tak kandhakake karo Suta iki mau perkara nggone olah tetanen para among kisma. Oh. Ngoten. Aku wis ngomong urung. Aku ki wong gampang kok budek enggak perlu wis. Aku ki ora budek.
ngrungokke temenan. Nek kowe sama mpun ngendika tak kalian panjenengan. Ayo wis. Awak kepripun? Suto. Ojo kasar-kasar galak kanggo karo adine Allah. Gur karo adine kok le galak-galak. Agene iki bebrisi ta sikile iki. Allah. Wis cukup. Nggih. Mundak gedawan lakon. Nggih. Ini Suto. Terus budi kita Pak. Sakwise aku ngerti perkara wong-wong ing kademangan piyungan nggone padha olah tetanen wis padha katon apik. Malah ora suwe meneh bakal panen. Lak lemen to. Aku nedha nrimo. Aku matur nuwun banget marang kowe. Nggih, mboten men kula tok sedaya para tiyang-tiyang ing kademangan. Temen kula tok. Lah yo nek tanpa ana kowe sing mandegani menehi ngerti marang wong-wong ing kademangan piyungan nggone padha olah tetanen iku ora bisa ngerti lan ora bisa panen apik kaya iki. Nggih, nek nek panen. Senengen kowe iki nek dalem yo. Tapi iki ngono kok apa anane nek bacane iki fakta kanetaan. Sing sak badine. Ji, terus pundi iki demang? Rikala dina sing kepungkur aku kok krungu tembang rawat-rawat mbok bakul sinambuwara. Menapa to, Bu? Menawa ning tepis piringing kademangan piyungan wektu saiki iki Nggih. dienggo mesanggrah dening para berandal sing gawe rusuh ning kademangan piyungan lan sak kiwa tengen iki. Apa bener kuwi? Nggih. Kula nggih mireng kabar menawi laladan ing piyungan wonten berandal ingkang damel resah mangke kula ingkang badhe. Mangke ampun kangge kaliyan kula kula kerja kanca-kanca berandal. Ono sing ndadekake kersane aku. Aku kudu tumindak piye? Jangan enggak apa-apa mangke kula ingkang badhe. Ono dandal monggo. Raden Mogoso. Monggo. Monggo Raden. Sampun, monggo. Menika kok malah Raden Rejoso saha Mas Rara Sekar. Ingkang sampun wonten ing pendopo kademangan piyungan. Ngaturi kasugengan Raden. Inggih awit saking pangestunipun Kitemang Piyungan lapak kula mangke dijeng. Mugi-mugi sedaya warga wonten ing Piyungan sedaya mangke kanugrahan Gusti tansah pinanggih kasugengan. Injih. Iji pamujinipun Kitemang Wilujeng. Syukur. Kitemang rek nggih sae to, Ki? Injih, awit pangmujinipun Raden Mas Rara Sekar sedaya keluarga ing kademangan piyungan sami sae Raden Anyar. Oh, iji. Namung Inggih. Ngaturi kasugengan Den. Iya. Matur nuwun prapopo ning papan kene. Nggih. Sampun. Kira-kira ya slamet to. Pangestunipun namung sugeng kula kunjuk Den. Banget panarimaku. Nggih. Sapa siramu? Kula naya. Oh. naya menika. Sing siji. Lho, Suto. Nggih. Ngaturaken Ngaturaken sugeng rawuh wonten ing kademangan piyungan. Ya. Matur nuwun. Muga-muga lestari anggonmu nderek ana ing Piyungan. Nggih. Kula bener-bener ngaturaken kunjuk Mas Rara Sekar. Iya, pangestuku tanpa nono Iki ya. ayune rarek. Kang Mas, Kanca menika film lho. Kula jenengmu Suto. Suto. Oh. Lain ternak. Kang Mas kok kula dipun tunggasaken ingkang kados ngaten. Aduh, ya Allah. Mas aku jadi kaya iki tumbasaken menapa? Menika lucu kados celengan. Baca duit. Pancen menika bebau kula wonten ing kademangan piyungan Raden Ayu. Oh, sampun ganggu gani nderek wonten ing Nggih, Piyungan. sampun sak wetawis pedal. Biasanya kula dhewe bagus to. Ayo mesti bae mesti. Pokoke nek wong ayu kok ya mat ngono lho. Lurane Nalendra iki. Mboten kaya-kaya Mataram kok. Kok ya di bojo. Nggih. Bener ajeng golek.
Singkat Kakak menika saya lho Kang Mas. Iya sih nek Inggih. semang ngeparengake di asta kondorane Mataram. Saya menami dipun pajang wonten ing Taman Keputren. Menapa Raden Mas Roro Sekar ngersakaken ingkang kados ngaten menika? Ah iya nek kok nek tasto ning anu Pripun? Mataram depak ucel-ucel. Menawi Lagi pulun kok. Ayo kebesan. Tembungipun Raden Kedasa kok ucel-ucel menika. Ayo saking gemes ningali dateng si Suko menika ra ya gemes ra. Kok damel manah menika remen ngoten lho. Orang ditulan liyane kok ya. Bae ngangeni. Ya, Ada di sana ya. Ada di sana. kesana ki sapa? Niku buat lo niku lupa kok. Rumah saku iki putra Mataram dipajaki susana sabung geblek. Iki nek tampil bola ki makanya pemain Kowe iki ora nek film sembrono. kayak Pak Pilih lho. Iki Itu putrane Priagung Mataram dari Mas dipajakake kan susah. nang gitu. Menika kok dereng tukul untunipun lho. Ayo jadi si bocah saja itu. Oh, Nanti ngaten. toh, nah ini pun besar, sematang itu gede-gede kok. Dan ini tak Nek delok nang ngono kene ngedot ape lho ya. ngece, Lah, mulia. caranipun bayi menika nembe remen digendong ibune Nah iya, ngoten. karo ngenyet ngono ya. Ya era film ini kan. Sampun-sampun Raden. Nur saya udah Bang. Izin Bila suatu wonten ing piungan damel kok jadi penggali penjenengan. Mila sawetawis saking kula sowan wonten ing piungan niku boten iso langkung rumiyin kula nyuwun pangapunten. nggih estu kemawon kaget raos sing manah kula. Jalaran boten wonten cecala langkung rumiyin dhateng kula langkung-langkung dhateng para tiyang-tiyang kademangan kula. Namun kok Raden Mas Rejoso saha Mas Roro Sekar sami rawuh wonten ing kademangan piungan menika. Tenanipun wonten kersa menapa Raden? Kedere batos kula kepengin ali dateng sawangan wonten ing Parden wonten ing piungan lan sapanan kiripun nika ndamel tenjuk sang temen batos kula. Inji Mila kula tak kedah kula tumuli dateng piungan menika. Jadi saking menika estunipun kula sowan dateng di Demang wonten piungan menika. Kejawi sawetawis saking kula nindakaken pedamelan pakaryan wonten ing Mataram. Pancen kula badhe sengaja wonten ing piungan menika badhe Bedak pikat injil leres ingkang dipun aturaken Kang Mas Rejoso menika Kidemang. rayi kula diajeng Roskar menika ingkang ngederi batos. Kan Mas kok kapan malih anggenipun saya bedak pikat wonten ing Wono. oh dados Raden Rejoso saha Mas Roro Sekar menika badhe nindakaken bedak pikat wonten ing wana piungan. Injil leres Kidemang. Pancen Raden Mas Rejoso menika nulat dhateng Rama Dalem. Kanjeng Panembahan Senopati. Lho nek Saben-saben Kanjeng Panembahan Senopati rawuh wonten ing kademangan piungan mesti kemawon nindakaken bedak pikat wonten ing wana piungan. ya nika lucu kok Ki Demang. Menawi kula menika putra dalam wonten Mataram menawi mboten mesti dikados dene Rama lajeng derek sinten kula menika. Inggih. Lah mestinipun lan kula menika tuturi dateng menapa iki dipun tindakaken Rama ing Mataram. Namun suwun sewu Raden Rejoso Inggih. saha panjenengan Mas Roro Sekar. Injil. Saestunipun menawi wekdal sakmenika panjenenganipun Raden Rejoso saha Mas Roro Sekar badhe nindakaken bedak pikat wonten ing wana piungan. Inggih. Was-was taos sing manah kula Raden. Lho, kok ngaten Kidemang? Wonten perkawis napa Ki Demang? Ki Demang kula aturi walaka dhateng kula. Wonten perkawis menapa sajak ingkang sabeting penggalih panjenengan boten kuwong ngendika. Estunipun nembe kemawon badhe kula rembag kalian para bebau menika wau bilih wonten ing wana piungan menika rak wekdal sakmenika dipun damel mesanggrah dening para brandal ingkang damel resah wonten ing kademangan piungan lan sak kiwatenipun Raden. Wekdal sakmenika Inggih. Terus ini Mila kula menika ora nembe
pirembagan kalian para bebawi. Kula menika badhe sowan wonten ing Mataram, badhe caos pelapuran dhateng Panembahan Senopati menapa badhe kula adepi piyambak. Ya Jen. Injih. Lihat rasa was melang tak perkara iki. Ngaten kita. Kita mang boten sak watosaken dhateng kawontenan kula. Menapa jenengan ngembe dhateng kawontenan kula? Nuwun pangapunten. Kakiasan kula. Kula mboten kok nembe dhateng kasekten panjenengan. Kula mboten maedahaken menawi panjenengan menika putra Panembahan Senopati Mataram. Namung ingkang kula semelangaken awit saking kathahipun para brandal ingkang sami mesanggrah Oh nggih. wonten ing Wanapiyungan menika mangke saged damel tatunipun Raden Mas Redasa saha Mas Rara Sekar. Anggen kula sowan wonten ing kademangan piyungan menika dipun dherekaken sak petawis prajurit. Ingkang sawetawis menika mapan wonten sak wiswiringing piyungan menika. Mila ki demang mboten perlu waspatos dhateng kawontenan kula. Rak yo ngono ta diajeng. Injih leres. Tidak ora perlu kuwatir. Mergo akeh prajurit lan Senopati Pemataran kan gamping-gamping. Ora bakal kukiwani. Yen sak mungkone aku siramu bakal tumuju ning alas piyungan. Dados panjenengan sekalian menika anggenipun rawuh wonten ing kademan piyungan menika sampun nganti para prajurit Sampun kakak. Paling matur Raden Redasa. Iya. Silahkan untuk menunggu menurut boten kebanggaan kula badhe nderekaken ngendikan badhe dekat wonten ing Kelatan Mas Piyungan. Terus sliramu kersa gelem dereke. Nggih. Sangat panarimaku. Ya, Injih. kae sing tak senengi Oh. bakal ngikuti sliram. Injih. Boten napa-napa to panjenengan. niku ngeten Raden. Menawi pancen panjenengan anggenipun badhe ngawontenaken bedak pikat ing semangke menika sampun dipun dherekaken dening para prajurit. Kula mboten ngraosaken sumelang. Namung sawetawis rene wekdalipun sampun sak wetawis dalu panjenengan Mas kalian Mas Roskar wasri ngasuh wonten ing kademangan. Matur saderipun gitu, Pak. Kula nyuwun ing samangke ing benjangipun sangat kan petek ing Sokyo. Kula nyuwun dipun cawisaken uga rampe kagem sarana anggen kula badhe bedah kakon sak penting kono ibungan. Injih, ngestokaken dawuh Raden. Suta, Nggih, kula. tak kowe ya. Kula iki rene wektune wis wengi. Cawis papan kanggo ngasuh Raden Mas Redasa lan Mas Rara Sekar. Sesuk-esuk Raden Mas Redasa lan Mas Rara Sekar arep nindakake bedak pikat menawi alas piyungan. Ayo ta. Monggo Kita kan. Raden. Monggo Raden. Monggo panjenengan. Monggo. Ya jen. Iki aku siramu wis ya. Sampeyan sak otoro ning siramu kodasane dhewe karo disebut kamas. Ya ora iso. Wong kuwi iki yo kodasane dhewe ngene. Wonten kami. Aku iki Bang. Ya jan.